Wena betung wila, wena betung. Lalah lumlungan wong edwi kape, ijamah edwi. Cakru, nengkini po wenak bengi-bengi ini. Ure pak penak kau yang ini tau, Ki Ergi. Ergi King. Bila no, Ergi King. Artis dua. Piye maksudnya? Cewek dua. Salam Bu, nggih. Wah, iki to, dua iki to. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Namine sinten? Miraton, Miraton. Sinten? Miraton. Nilaton. Nggih, Miraton. Nila. Miraton. Nila. Miraton. Mira. Miraton. Bu Miraton, rencange sinten niku? Sing baju hitam niku. Musi. Bu. Musi. Ibu Musi. Nggih, Bu Musi. Bu Musi kalih Bu Mira. Mira. Umure pinten? Kula 8 dasa. Lek yune iki 9 dasa. Oh, daleme pundi? Daleme pundi, Mbak? Demuk. Oh, demuk. Demuk. Lah niku umur iki kalih sinten? Nggih, kalih kula niki to. Nitih nopo? Sepeda. Kiterne yogane wau. Sepeda motor nggih? Nggih. Oh nggih. Lah kok nopo mboten keju ngeten iki? Mboten. Lah ajenge ningali. Ajenge pripun? Ajenge ningali jenengan niku lho. Wah. Niki pertama kali ningali kula. Nggih. Lah barang pun ningali kula ngeten iki pripun? Marem. Marem to, Pak. kula namine sinten kula? Gus Hijam. Oh, lah sakderenge kenale teng pundi? Lah nggih namung ngoten niku mireng tiang-tiang niku. Wah, wong-wong cerita. Nggih. Tapi mboten nate cethok. Terus niki barang cethuk ngeten niki komentare pripun, Bu? Nggih, lha pripun? Napa? Lah sing cece. Pripun? Seneng. Seneng. Nggih. Mboten keju. Mboten. Ngantuk. Mboten. Teng griya kalih sinten, Bu? Nggih, kalih yogane. Oh, terus kadang cakruk kalih Bu Mira. Nggih. Nek pas kumpul ngoten niku ngomongne napa kalih Bu Mira? Alah, nggih mboten. Mboten ngomongne napa-napa. Meneng-menengan. Iya. Satru opo? Selawatan tiyang kalih saged. Sak selawatan. Wong ora tak anu genah. Ora tak genah. Selawatan tiyang kalih nggih. Nggih, mengke angsal hadiah. Monggo, napa sagete bebas. Pujian nggih pareng, kosidan pareng. Monggo. Siiran pareng. Napa iki? Ya mbok apa? Cekap. Nek sing apalane jenengan apa lho, Bu? Napa apalane jenengan? Biasane. Fatihah saged, Mbak. Fatihah saged. Napa? Enggak iso. Napa? Saged. Sing saged Fatihah, nggih. Nek Pancasila supe nggih. Pancasila. Supe nggih? Nggih, supe. Supe. Sing kelingan apa sing kelingan? Nggih namung niku Fatihah nggih anu napa niku lek ne anu niku lho. Teni salat ni
niku lho. Nggih, niku syarat sae salat nggih sae, nggih. Pun istimewa jenengan. Teng anu garwane pun mboten enten. Pun mboten wonten. Dangu. Sampun. Kadang kangen mboten ngoten niku. Nah, lah. Kangen mboten wasul lho, Pak, Pak. Dalem? Kangen mboten purun wasul. Wah, dikangeni ra mulih-mulih. Aduh, nek mulih yo ngeri. Alah yo. Wong gemuk yo morat marit. Lah nggih, pun dangu 10 taun enten. Pun. Wong kawit 9 taun nika asale ninggal. 9 taun suwi. 9 taun. 9 taun. Taun 9 taun nika. Lah wi aku lahir. Wong. Poh. Tahun 93 ninggal. Nggih. Terus dhewe jenengan. Kalih yogane. Terus aktivitasnya nopo teng griya? Nyambut damel anu niku enten sadian. Boten. Tani, tani enten tegalan. Nandur nopo niki? Telo nggih, pari nggih, jagung. Hiburane jenengan nopo, Bu? Hiburane mboten wonten. Lho nyat wong tuwek hiburan. Kira jan penak tenan wong urip ya ngene iki lho. Urip sing diarani urip urup ya ngene iki lho. Urip tenan nggih. Mboten enten hiburan nggih, delok TV nggih mboten ate. Nate. Gadah. Wong nggih gadah nggih nggih nggih. Nggih alhamdulillah. Nih pengajian kali kula pisan iki nggih. Nggih. Wong nggih. Kula ngapunten nek kathah lepating nggih Mbah. Gigi sehat panjang sami, umur. Saat ini gadah kepinginan apa ngoten niku jenengan? Alah, napa to, Pak? Mboten gadah pun tuwek. Pinginane nggih namung anu, pados sandang pangan ngoten. Teng tegalan. Yo wis kowe nak ngene iki lho, mah ra mikir apa-apa gak mumet mulakno umure awet. Piro, Pak? 90 yo. Nggih. Niki mbayu kula 90, kula 85. Wis iso damai koyo ngene. Yo kesel. Oh, kesel. Ndang disangoni wis lak kesel. Ora penak aku. Wis lak kesel, lak kesel. Niki didum tiang kali nggih, Bu, nggih. Sangoni, ji, delik ning ndi, Mang? Ji. Loro. Mo. Wis ndang sangoni sing akeh wong sepuh-sepuh. Niki sak juta ditung wong loro nggih. Nggih. Saiki muni ngono. Anune dikeki sarunge loro pisan. Niki ditung Pak Sabar Wadimor. Wong nggih pun. Matur nuwun. Niki pun ditung duwite ning tas sitok-sitok nggih. Nggih. Ampun rayan lho. Mboten. Matur suwun nggih, Gus. Nggih, sami-sami. Kok wis ndelik? Assalamualaikum. Waalaikumsalam, kok wis ra ketok? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ning ndi wong e? Kesel, Mas. Wis aku ndelik. Yo weneng ne ya. Tapi yo kena iki pelajaran hidup. Wong iki sendera kaken gaya, ra kaken pola ngono mah awet ya umure ya. Penak damai hiburan nandur telo ora kaya dhewe ngeslot ngono-ngono kuwi kuwi malah kudu guling ae. Alhamdulillah.